Badhe buah napa? Maksudnya iseni. Iseni Mas yo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta? Damet, Sapa? milih ndi? Kiri apa kanan? Oh, bedhekan met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang dok kono ya, Met. Ayo kok ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis gawakno. Ah, Slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nang, milih. Mbok bedheken. Kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Milihne. Milih nih, mau enggak milih nih? Ya milihne. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nek iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak papane kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men mun sewu jenengan ora meringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, ya. Angger jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Sugeng dalu, Cak Slendro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangi, Mbak Limbu. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi kados. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Terus? Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin. Ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih Piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula Piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh, nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Inggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika Nggih. kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih Nggih, parikan pun. pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kalau wau? Sampun. Ah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh, kok napane ya parian? Kok aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku, kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Lho, lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur siyen nggih Mas. Nggih, padangke dhisik, cetake Sik, dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho lek ku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah ya aku takon to tanggal 24. Dulu tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Kuwi lho jendalu Pak Bupati. Sik lah iki Sik kok sik dijelaske iki urung cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah sik, kuwi. Enten wayangan. Ah. sing asta. Lah sing asta Mas Ayo. Yo. Lah. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Lho. Lek ngabari piye lek WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. wayangan 24 Juli ning alun-alun
Madiun Madiun Caruban Caruban. lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? kadung dandan kok terus anggaraku aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Loh, Ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Iya. Ya aja Pilih ngirit-ngirit. sendalu. Macange Mbak Yuli Mbuk. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas ya. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Gose, kula mboten Pak. ngerti malan. Lho, Kula kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kula saking apale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. leres Pak nggih? Dempelan Pak. Nah. Tiba ya leres ya Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengane kan piyosan dempelan kono. Lah, niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya apal kowe Mas. Lah aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak lah Cangi. ya saking apale ngerti ngono. SMA SMA 1 Madiun. sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok ya peso tiba ya. Nyolong iki pedal lho wong iki. wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho Mas. Nggih. Ora kok kursukur omong dongakne S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak mboten lenten iki. Loh. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapo takon Sing hobi. hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati iki selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga Oh masyarakat. nggih. Ini adalah Bupati Kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane Menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kali. Nggih. Mbah Mutarom. Nggih. R kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Lho, Enten enten jenengan Cahya Kuntadi. sanes Cahya Kuntari. Oh ngele-ngele jeneng. Kowe iki ra jenenge abang ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet ngono. Mosok dagelan jenenge Supriko. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane nopo? Hari Ngono. jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? 4 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi.
Kowe iki ngomongmu ngladrak kowe iki guru lho, Met. Iya. Digugulan ditiru lho. Pira. 4 tambah 5 iki Iya, iya, iya. Kok iso 24 iki lho. Lho karo kancane dhewe. Banyol Iya, yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. Aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 ki wis 9. Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dadi siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo Met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Oh, iya. Sik. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. 17. Hmm. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? pitu tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas Nggih, awakmu. nggih. 7 menika. Lho, ya kudu iso. Wangi. Lah mau derek abahe ngontek-entekane ya 17 kuwi kok. Mula aku ketikane abahe ngoten to. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik ndro aku. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge ya. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane koyo piye ngono. Lho nyapo? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda to. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Waduh niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki awake dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki Lho. Lah nek ora enek Mas Yoyo panjenenganipun sing ngasta. Ora enek wayang, ora enek dalange. lho, lah bengi iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang. Penting di. Penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Ayo penyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. Ndro, piye kuwi karepe kuwi? Penting iya lho, penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat iki apa. Sik omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Layangan kok sing gelem Omongan bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek ya. Sik, rene Met, rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu iki. Wis, Kowe- kula wis mati uripem bengi iki kowe. Lah, wis Aku tau didoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang endi to sing gawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Sik lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Dalang jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti
Nguyuh titip aku lho. Ora kan iso to. Cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? Kowe ngawur lambemu lambocok. Diselang tak turuni ning kowe ya. Kowe aja ngawur lho, Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora enek wayang, ora enek dalang arep melu sapa? Lho, baru ngono, Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalange piye? Ora enek ya, Mas. Jenenge Enek, wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayange. Bakul wayange mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ora to? Mesti ya bakul tok. Met, nggawa wayang. komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to, Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kose to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Ayo. Wis saiki ndagel lho. Ndagel Aja kowe, dikeki. Jajal, wis. Aku Mas ora Lendro boleh. aja dikeki. Saiki salam karo para pelenggah. Terus. Loh, Weh, ngawur iki jilah iki kok mulih. lagi sing gawa aku. Sing go Mas Yoyo. Heh. Nyileh sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kamendhi kula nuwun, nun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isik-isik ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo dodok njaluk ngapura ayo. Sikile sikile piye? Sing tengen. Sikile. Lho, sikile. Aku nggo sikil Aja nyileh miku. Weh. Iki mikir Mas Yoyo, sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kurang mendak. Ndak lah. Mendak. Nah. Kurang mendak. Mendak meneh. Nah. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Iya. Iki jane Mulai aja- dagelan Paula. Aja nyepelake. Piye ngambil sing apik? Ayo. Yo. nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepeleke to. Weh matur guyon apa, Pak? Sik ngene, Dalem, Mas. Nuwun sewu Mas Lendro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih, Pak tindak wonten ing pepanggungan. nggih. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, menika. Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran Sik, jengkar tok. saking palenggan tumuju wonten ing Rungokke Mas Yoyo le ngendika iki lho kesusu. Lenyarke nggih. zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Wis cara modern iki piye carane? Cara dangdut met dangdut. Nah, Nanti itu gaweanku apa? Wis ora, was Aku, kowe. aku biyen rung nang wayang endang itu nah. Bagian apa, Met? kerek panggung iki. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun Toh. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo. Loh, Pak Bupati kan Loh, saya.
Kok iya iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lah nek kulino artis ke ta yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Yo Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti. Siti ae. Baik saudaraku semuanya, Lah ngono lho. tak panggilin salah satu nomor satunya Madionco. Ada siapa dia? Jare kon Siti. Lah Siti iku yo kesitiken niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita yo. Aja yo kamu ya. Ngapunten lho Pak Bat. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit Pak. Iya. Yo duit sapa kok golek duit. Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Engko Pak. Nggih. Slendro Mas coba ya. Nah, ciri khas Piyai Madiun ya, panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados. Monggo Boko Hariwur, Boko Purnama Hadi. Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas-panas laku orang payu sandale diseret lamaane mentu Surabaya geger musimen Madiun Jakarta Masih panas ya mlaku ya Mas. Ya Dik. Penting guyu berukun. panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mestu Surabaya geger fungsi ning Madiun Ciamis dirukun tetap harmonis. Madiun Ciamis Janji rukun tetap tetap harmonis. Sugeng dalu Mas Cahyo Nggih, sugeng dalu lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun pringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih Pak ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang negara angin. Lho kok Nggih, sias Pak. caping gunung Bapak biasanya. Oh, capek. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin? Bapak Babu. Nderek keparengipun kados pundi? Oh nggih. Nggih. Umpama seliramu sekar melati aku kumbang idam sari orang
Yati selawase. Idam Sari. Luar Niki biasa. Adate menika caping gunung lho, ya Biasane kembaruan lho. Gantos menika. niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak. Nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nggih. Nalika suwun. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita luar biasa. Nggih. Yai budaya nggih. Lho Nduk, kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak. Piye to, Bu? Wah, nggih leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati. Bapak Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo pedet Eh, Ngawur Piye to kae? Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya, Oh, ku Pak beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kowe kuwi. iki. Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki ya Purnomo niki nambani. nggih ngoten. Nambani kan- Nambani para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kaya sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah ya? Loh, Pak Pur sing Lamongan kae kan. Sampean-sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti. Sampean-sampean. Lho, Bodo gendengi lho. makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit Nggih. sonten no. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki Nggih. mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Diberkahan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budhe niken. Iya. Nah, Sik kok budhe lho ngawurmu ku lho lho. kono Kang Mas yo dile. Kok ya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah mentem wedokan. Eh, Walah, Lintang Asmara kok mendung wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wae oleh nembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek, kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris. Pak, mboten melu-melu Mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Gesi. Met, komet. Napa? Rene yo, takmut Ah, takmut wegah. raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. niku pun positif nak Pak Bupati kare Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang Wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggo. Dalangane aris, ganteng. Wah, engko nak kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih, Sapa nggih. to sing gelem Lah ya? iya. Nggih. Kaya jujur ta iki. Enggak Pak, Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak Wakil Bupati.
Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih. Wau bisiki kula kleru karo weke bojoku Mas. Lah, komet nggih ngoten no, Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora ngeroh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena nalpot tak kira ditato. Biasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih, Pak nggih. Enggak, Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Heeh, Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucun nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Mboten napa-napa. Oke, lintang asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk. Setiaku bisa handuani marang sang Rasulullah. Balen jani
Nah, tepuk tangan untuk Pak Wabub, Pak. Nggih. Kasmanten. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Sembah nuwun Pak Nuwun, Wabub, nggih, Bapak. Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasuwun sehat selalu ya Mas Komet. Heeh. Dalem Pak Wabub. Napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ini Ahe kowe. koordinator iki. Wah yo ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Gak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah nak menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak Pak Wabu. Pur, Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini didum ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa sih saya kok didum lho. Dibagi. ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Met, Berarti Met. sing tak gawe iki nggo sampean. Iya, katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya, makanya. Loh, kok raimu elek Lah ngono? padha rambadroke ta. Diomong ya. Angger enek-enekan iki aku selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyanyi ora. Nah, iki Mas Yoyo lho jelas. Met. Nyanyi. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong Nah. sabar kuwi. Sesuk ya ditak-itak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya, ini ada 2 sih. Ya wis berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Lah lho. Lah sapa? Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak aku ning kene lillahi. Ojo, aku sini-sini masuk njaluk dhewe. Iki tenan, iki malah iki. Nyoh. Ah, engko kono neh. Ora. Ora jelas nek iku. Enak kan? Nah, iki. Dibuka sik. Matur Dihitung suwun, aja njok kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki ndak nuwun ndak sewu. dadi fitnah. Ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Wis Nggih. jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora ana apa-apa. Piye? Lho, jenengan nak badhe buah napa? Heh? Maksudnya iseni. Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa, iya ta? Damet, Sapa? milih di kiri apa kanan? Oh, Nah, bedean, Met, bedean, Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya, Met. Ayo kok ngegron lho wi. Kron. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis kawakno. Ini Ah, slendro kene. Oh ya, kene-kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nah, Wah, milih. bedean. Kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi iki? Iki yang ini. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru-kleru. Nggih. Milih nih. Milih nih, mau enggak milih nih? Ya milih nih. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbanikan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak apa-apane kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Ah, wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, ado dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoknya angger sampean jawab kodok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Sing penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Entuk 100 men mun sewu jenengan ora meringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, siap. Angger jawabane kodok, Kodok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, kodok. Sampeyan dhuwit karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding.
Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kon Met, Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met. Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho, Pak. Salewo. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso kakak dhuwur piye Kok maksudnya? sakmono kok gak dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagelan paling iki rasane pelek nyuwun sewu Mas yo iki tak Piye? Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama Lendro. ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to mesti Dik. Umune kan ro ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok Kaya aluk mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar, sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendron apa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene-kene. Oh iki jelas sinden madang geden. Sing Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang Geden iki abahe iki jane Madang Geden. Madang karan iki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan ora. Sek legan lulusan isi. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Lho, Sik. kok ora ngaku piyai sak alun-alune ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Lah. Mas Yongga ya kudu profesional. Loh, lah di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal, Met? Ya, yakin mboten apa-apa nggih? Nggih. Kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya, Met? Sik Bukesi, sik tak omong sik Bukesi. Kudu kok pikir tenan lho Bukesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampean ki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bukesi, sampean ki cantik, dosen ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok goreng entuk gemuk kaya ngono kan ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gemuk iki rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, kotak-kotak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah mboten. piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Lho, sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo ki rapi selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Ngopo? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep lebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria Favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Alah, Kaya alah. Mbak niki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah. Jak nada mantar GL Max buyanter plebat. Teko mah ganti cae. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Kan kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kae digawa wong, Met. gak kayak maraton kayak sumpah. Kae digawa wong. Lho kowe kok ora kok meneng ae? Terus takon,
Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK ki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah senam Pilates. Anu fitness. Pilates. Pilates nek bojoku kayak fitness. Awake pit atine ngenes. Dadi aku nek buone sikon nggo nguri ya, gak melu ngono. Nek isoe bojo pegaten emet wis elek bojo iki. Iki piye to bocah kok? Kowe elek bojomu kula isin mati kanca niki. Dosa wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten ki tak kuaplok pisan wae. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sapa? Aku yang ngomong apa to jare? Dirungokne sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae. Keliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Mas, ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ki Nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek di sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru Kang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku delok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Waduh, berarti kowe ora ruwen-rena kowe. Pegaten ae ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to? Kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Sik nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah. Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek akhir nganggo R iki bir kita Nggih. akeh. Oh, pilihan Nduk iki antarane negara angin apa tombo kangen? Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara angin? Oke. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo.